Sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek qodo qodar. Itu kudu ceria. Lho, kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus, tapi kita ya ora jelas. Oh, goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji nggo kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nek paham teko kan wajar, ora paham kok teko kan luar biasa. Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada apa? Ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir, wali, pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mane kula nu sering gawe syariat teng santri kula. Pokoke nek jamaah, mbok pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewantai kan koyo ngono kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana, oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya فالكسل iku من صفات المنافقين. Males-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena apa sholat terus sampai angop, terus rokoknya tindak sik sewantes. Nah, iku rondo. Rondo PKI, rondo munafik kenapa? Wae rondo. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malasan. Nah, kebalikannya orang baik itu وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak mlaku iku banter. Nggo iling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali nek ngaji pas marung ana tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ape ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah في الخير. Kalau kebaikan kudu وسارعوا ono kesusu. Sebagian ayat kebaikan diredaksen Allah ففروا إلى الله فروا iku mlayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah gak seru, kudu napa? Mlayu. Ono mlayune, ono unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemenen. Paham ya? Iki peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis لا تغضب apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lah kandhani لا تغضب paling abot. Aja gampang muring-muring. Paling abot. Lan kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura لا تغضب. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon wah maten. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang mlayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misuh wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu. Tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, "Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci." Jadi saking inginnya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi, makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso, Gus, nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air, mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah, ingin posisi suci, itu apa itu tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya dekat masjid, ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh أسرع, butuh melakukan apa sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa? Berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya pastinya pas kondisi ideal itu ya لفائف. Ya kayak saya misalnya kan nggak pernah nggak pakai kaos, karena orang priayi kan mesti pakai kaos, baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas, dianggap nganten malah repot. Kalau dia sungkan, kalau dia jas kuat kan. Gara-gara dianggap kiai, rata-rata nak ngaji kan aku jas. Makanya njaluk kan nggo ngiyai. Wah, bingung, mbah sing ngekeki iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku, tapi ya ora ro. Niate mbah elek bape ya ora ro. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe jas. Utawa kemungkinan ini Gus Baha iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan tidak perlu dikonfirmasi, ben supaya ngamal. Lah, kiai ini apa lagi wudu, wong Arab nak lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum ya, sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih, mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang kiai tindak itu tidak ada santri nih. Aku ora gelem derek Mustafa lah, mlakune gede malah lara kabeh. Jak ning bandara iku sing roh terminal A1 ya aku, dekne tiket ya aku, iku derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sebenarnya nak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya uduk. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "يا شيخ، هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih." Terus kata kata beliau, "Hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih." Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu lomo. Barang bar adus medit. Kan yo ora roh. Wah, nak pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu, waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok, kudu sprint, kudu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan, saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i-sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal, romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan, kita ndak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Mangkel loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah, kangen aku ta ora, kok saenake dhewe. Tapi nek mlayu kan seru. Apa? Senajan tau wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar mlayu kesusu jebule jaluk apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? Wasari'u, bergegas lah. Ya napa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya, kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi la taghdab. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musaroah ilal khairat mungkin bagus, tapi di la taghdab kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musaroah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasari'u. Wasari'u itu apa? Bergegaslah. Fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firru itu lari apa berjalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusunnya gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai sanak dikasih tahu mbak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah." Serono santai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono mlayu. Nah, di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan, wa idza masya, Nabi kalau jalan itu faka'annama yanhattu min sobabin irtaqah. Semua diba' menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga. Maknanya cepet. Faka'annama yanhattu min sobabin irtaqah. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya. Paham ya? Giling-gilingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qur'ani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musaroah ilal khairat, kalau melakukan kebaikan kesusu. Dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malesan. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate, guling-gilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? Istaghna, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu ya ayyuhannasu antumul fuqara'u ilallah. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa tidak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. Ana abdun soro fakhri dimna fakri, itu yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? Ana abdun soro fakhri dimna fakri. Jadi ana uta ingsun abdun kawula. Soro ingkang dadi apa fakhri kebanggaan ingsun iku dimna fakri mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu min sifati Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah, sehingga selalu la haula wala quwata illa billah. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenenge ana abdun soro fakhri dimna fakri. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Dan kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, Allahus Somad. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali. Terus wong salam template yo ndongakno. Terus sing untung aku. Agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mulane padha-padha dadi wali, ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe, mergo ora ana makome dadi. Terbangnya kan cepet kaya kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sanget. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng iku apik, juga anteng fil khairat. Ketika kebaikan pun respon kita anteng, tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah, ada? Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet. Sa'i namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu masya yamsi masyan itu jalan biasa. Kalau sa'a yas'a sa'yan itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Mulai bingung mbek wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes, saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kandha malaikat barno, aja tampa. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ada kono kanggo skuter. Aduh, maten. Ijek enom, nak tuwek no tak maklum, ijek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fakir mandi yakin. Wah, enak wis yo terlalu, senajan to sah yo tapi terlalu cek enom. Kadang tuh balapan srowet Mas. Piye karepe Arab Saudi ngono diolehno? Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak olehi, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sah, saya sah, sekedar sah, sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni ku, awas kowe. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu ora ngono iku. Tok budi wae. Wa minha an tatafakkara nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho bek qodho qodar. Itu kudu ceria. Lu kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho bek qodho qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus, tuwa piye ketok yo ora jelas. Oh, goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji nggo kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nak paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wae guyu ya iso. Guyu, wah, iku hebat iku, hebat hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, wong ora menteri ora apa kok guyu guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge iku semua. Pokoke seneng iku ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan iku piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah, ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah, anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkok cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu Al-Kafi, zat yang mencukupi. Allah Ar-Razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu Al-Hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ra makomi. Carane ngene tak warai sithik, kudu niru. Peksa, nek iso niru peksa. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu Al-Baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya Ar-Razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan Menteri Keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal Wali Songo. Saiki agama dicekel Mudin. Katakan dicekel Kemenag sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi, yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini, agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya, saya ini Al-Hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ya ada. Di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali. Iso maca Muin, khusyuk ora karuan, orang Bali, bedina ora wong utuh. Khusyuk ora karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora wong utuh ora khusyuk ya akeh. Lho, mergo pangeran ora iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap romo itu men astagfirullah. Pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Kowe sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelah sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon, ana wong haji nangis ning Multazam, kan apa kowe nangis? Dekne ning Gunung Kidul kan ra tau wong ayu, bareng ning kono wong Pakistan, wong Turki ayu, dekne nangis, jebule sing elek bojoku tok. Langsung kowe kan nangis dosamu dul dul jebule. Jebule gak nangis dosane, nyesal dekne. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih, kanjen kabeh wong Indonesia, saya ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho, malah sak Indonesia dianggep elek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan ayu-ayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng, sing elek yo kowe tok. Enak ya darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo elek. Enak ae. Makanya haji itu pangeran ngeling nong haji apa? Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nyen ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang jadi kayak satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan. Nah, model sitoke wong wedok kok guri, sing lanang kok ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh gelem salate sampe takono. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Baru saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Kula sering takoki, nak cara jenengan sepundi? Aku ora pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik, jebule pangeran ra apa-apa. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek ayu, wajib buka wajah. Lho, kula dikonco kiai, "Gus, kula niku meh kecelakaan." Tak takoki apa? Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung, pas cah Pakistan ayu pas ngambung. Iya. Kiai, kiai tenan niku. Cara kula ngambung, Gus, gak kena waktu. Wes, wes, oleh mendingin pangeran oleh beda wong jadi. Ini beda ini pas ning Hajar Aswad. Lha pangeran oleh gocul kancen ngono, fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil had. Fi iku dzaraf. Dadi potensi ngambung wong wedok iku ya fil haji, ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek ya fil haji. Mulane kesunatan wong Indonesia ora kaji bareng bojo, perkara yakin. Wes, oh, tetep sadar ini. Mas, artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku. Wong Turki kula nate dolan teng tiyang teng toko Turki. Iku penjagane lanang-lanang ganteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Pancen irunge bener, jedesane bener kabeh. Lah, tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Mulane terus do nangis, tak takoki masa aku wedi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Nggak usah aneh. Wis, pangeran ngono kersane. Mulane faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syaratnya haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji, saat di dalam haji. Yo mau. Lah, wong tawaf kok dadi sitok. Lho, kula ndek kanca, wong iki kiai, pas haji kula haji plus. Niku nangis, tak takoki, "Kenging napa jenengan nangis?" "Aku rong tau, Gus, salat gurine bokong wong wedok. Saurip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye, Gus? Gus, salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok, nek krodit. Nak umroh mungkin rapati krodit. Nah, musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh." Nangis wong iki. Wis krodit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat, tetep akhirnya kan krodit. Wah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisah ora iso tetep. Pemenang kena wong si lanang wedok dadi suwitok sak rombongan niku 4000 2000. Askare sing kegiles. Lah, sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojo muk sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono, ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi, sing wedok kon kan tetep ora gelem. Wong bojo muk sitok kok pisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisine sing kalah karena kan atau tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisi akhirnya paham, maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisi mantuk-mantuk. Oh, iya. Dia celek sitok kok pisah, dadi mesti maklum. Dadi eling-eling ya. Dadi pangeran niku unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji niku. Nek ora coba piye, ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Wong kula bar tawaf jam 2.30 tawaf untuk wong dihit, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku ganduli bojone, Mus. Tawaf 2.30, tawaf ifadah, tawaf rukun. Lah, nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter, ujug-ujug melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ku ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia, wah, matekno wong. Berarti wakeh kelangan bojo, mergo katut ngarepe ngono. Lah, akhirnya tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ikhram gak nyekel bojo, bojo wedi ilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf madzhab Malik ono madzhab. Ono madzhab kok paket khusus sih. Bangune pulsa apa? Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki madzhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf. Bojomu cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok, jare mboten angsal Mbah Badal. Khusus khusus. Ya, dadi kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para Pangeran wae. Ya aja niru. Ayo, rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak, digandeng gak? Batal to ora? Ayo, batal to ora? Batal to ora? Cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jare intikal mazhab. Wis mbok iso intikal pakete apa? Dadi tawaf tok, engko nang Indonesia balik neh. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa, kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji ku sing luas. Kaya aku lho, dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ya ora roh. Mulane sampe Gus-gus Jawa Timur nak gojlok, wes musa Gus Bak repot kabeh sah. Aku sak uni-unimu ngono. Engko wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku ya piye ya? Misalnya kowe fanatik nyekel bojo batal, engko ujung-ujungnya nak pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong, sampe nyekel. Gak umumnya wong Indonesia nak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang, yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong wedok ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya, meskipun kita ada ijma. Artinya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan awla mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Kalau sekedar megang tidak apa? Batal. Dan itu diikuti Muhammadiyah, sebagian firqah dalam Islam. Makanya ora usah gedhe teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya tujuh itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti tujuh. Nah wong Jawa ngitung mau papat. Ya, nah cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bulik dari bapak, bulik dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Mulane aku ngomong nak jane cara Indonesia mau papat, wong Arab darani 7 mergo bulik iku bahasa Arabe nak ko bapak ammah, nak ko ibu khola. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ana banatul akhi, anake dulur lanang, ana banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan, berarti kan bulik mbek ponaan ngono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah, khola, banatul akhi. Ya, mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane papat tenan. Mergo bulik ponaan, iku untuk wong papat. Ya bulik cek min jihatil ab, cek min jihatil om, ponaan cek min jihatil ah, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah, khola. Ana ponaan kau dulur lanang, ponaan kau dulur wedok. Mulane dihitung loro wa banatul akhi. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan, bulik, bude tidak batal. Nah istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah, berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudhu. Paham gitu nggih? Itu cara berbeda. Jadi yang nggak membatalkan wudhu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram dinikah. Nah berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engko bojo keduane mati nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Yang jelas gak melok sing ning neraka kene. Dan makanya cah wedok ya enak. Misalnya Rabi Ruhil mlebu neraka, Rabi Mustafa mlebu neraka, Rabi Kefat terakhir mlebu swarga ya melok Kefat. Lah lha apa melok sing mlebu neraka? Wong wedok iki sapa oportunis sapa? Takoki pangeran, ki bojone sapa? Sing nang swarga sinten Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon. Dadi wedok ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas ya milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok ya ana enake. Nah, tapi kita-kita sebagai wong alim iku nek ditakoki, Gus kalau saya haji gimana? Bojom cekeli wae, pas tawaf iku intikal madzhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madzhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus iku ya napa wong Indonesia ron. Makanya alhamdulillah kita ini apa ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madzhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madzhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, أو لامستم النساء itu kan khitab pada subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan أو لامستم النساء khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, wahai orang-orang yang beriman jika kamu pelaku, ya jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising maka wudhu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini, saya bilang kamu, "Hen kowe aja ngambung cah wedok ayu." Ketika Ruhin ngambung, sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung Ruhin kuwi isin lho. Nah kan gak mungkin aku mending ngene. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, Ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, dengan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun Ruhin iso berdalih, salah ayu. Jajal kowe elek ngono. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan أو لامستم النساء وهذا الخطاب موجه للامس, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong diambung Ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira masalah cocok ra cocok tetep jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene misalnya gini. Ruhin wong hiperseks, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrasa ta ora? Senajan to objek. Jawab. Lho, angen-angen kowe aja mikir ngono. Misale ya Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe wis kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Krasa gerjel ta ora? Kowe objek lah, kowe objek lah. Krasa. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i listiraqihima fil ladza. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju toh? Ngoncen uteke do mesum. Ya oke, coba wong elek kan. Misalnya terus kowe diambung wong Pakistan ayu. Krasa gak? Oh, eling selawase urip ya. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan mbek Imam. Nah ngono wudumu ya batal pisan. Kena apa? Lah kok ya krasa kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi nah tapi tadi ya saya ulang lagi, khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita, saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Mazhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi iku. Jadi matur mbek Pangeran, Gusti, intikal semen. Nah, Imam Syafi'i jek urip ya pamit, "Mbah, sepunten ya, Mbah, niki darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan." Karena memang nggak mungkin, nggak tersentuh. Wes sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wedok iku luwih nyaman awor kiai. Lho, kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa iku gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya apa? Diuji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" "Gus, kula nek urusan ibadah seneng ambek kiai." Waduh. Wah, matene wong tenan. Mulane dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasah dadi kiai gede. Iku penggemare kadang wong ayu bareng, repot. Kiai cilik kan penggemare rapati ayu biasa. Coba gede. Tapi nek levele ya piye meneh, levele wayahe. Serepot. Eh, Pangeran kersane. Wis ben ngono. Kabeh kersane Pangeran. Saya ulang lagi ya. Kena pengen dadi wali syarat apa? Nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap, bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah, bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nak jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh, kaji lo antri. Del kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Udah lagi wong udo. Ke Ka'bah delok watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho, wong Bali ora akeh wong udo. Wong moro Bali antri to ora? Ora, setiap saat iso ning Bali. Ape roh Ka'bah kotak antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti wong Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, cek menarik. Wis ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho, aku ketemu wong awam, wong Gunung Kidul budi, pokoke wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan, bojol kula kaji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Mbak, Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Dari Bah, Ka'bah jar. Mulai cilik aku sholat tuh madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo? Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami. Mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi, Bah, Ka'bah, jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu, kok baru ketemu ini. Jadi itu kuabru. Nah, kene sing bingung sebagai wong alim, Ka'bah iku mulaththakh bitthib, Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lagi bayar dam ora dul dong ini malah. Kowe sing kenaan kangen, kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulane dadi kiai abot. Nah, aku sih beberapa Gusti khusus niki, pokoknya bebas dong Gusti. Lah, nak tak wajib bayar dam mesti kecewa kan? Mau kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa, malah repot ya. Ah, semeneng ae. Pokoke ngene iki, Fat, athok ngrayu Pangeran, yakin timbang rayu manusa athok ngrayu Pangeran. Kula donga, ya Allah, maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah, untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, athok ngrayu Pangeran, timbang ngrayu manusa iku athok ngrayu Pangeran. Kita ya aku ketemu Pangeran luwih siap. Ha, iku umatem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Lho, wong kangen nyekel kok ora oleh. Misale takoki ngono pusing kok. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi ini ku minyakan, bela aku ora roh, ora merabok kandhani, malah panjang kan. Wah, satok meneng ae. Satok meneng ae ngerayu Pangeran wis. Kulo bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan ngaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Atau ngerayu Pangeran, Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek Pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri ditanya, "فوالله ما وددت أن والدي حاسباني." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisab saya. Kenapa? Wong tua aku cek kadang ngamuk be aku. Tapi tak dihisab Pangeran oke. Okay. Pangeran itu أرحم, lebih kasih saya. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab, Iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu Pangeran tertarik. Tapi ikhlas lho syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene, iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah iki wis. Khusus wong keriting. Kira keriting takok sing keriting. Pokoke ijazah ini legal untuk yang keriting, yang enggak keriting minta yang keriting. Aja langsung aku muter sing keriting. Ya Rasulullah, nanti yang ngisab saya itu siapa? Yang ngisab, yang menghisab amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi kok kaget. Kok cah iki kok baguslah, Gusti, gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetep dikei mangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetep urip, padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya bagus lah, Gusti Nabi, kalau yang hisab Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah, itu logi gitu. Itu cara pokoknya caranya seneng Pangeran sawur-awuran, tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa?" "Ya pernah," kata Nabi. "Tapi tidak usah kamu angen-angen itu." Terus kata wong desa tadi, "لن نعدم من رب يضحك خيرا." Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkara mau bagus lah kalau ngisab Allah. Kenapa jadi? Kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngerasa wong desa ya mangan, jadi meripat loro, ya irung, ya pokoknya dene gampang syukur. Wong aku ora iso gawe mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho, oleh iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saya dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kayak kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah, aku ora tau kepengen di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengen duwe tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing nggak meripat tangan ora jabatan gak cocok kok ambek imane wong bedui-bedui ini. Tangan kan ngaku kadung duwe, meripat ya kadung. Dibang bayangno dadi menteri kan repot. Bayangno ngalim mungkin tambah repot meneh ngono. Jadi apa ya? Makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa. Wong desa itu Nabi ngendikan أكثر أهل الجنة البله. Akeh-akeh penduduk swarga iku البله wong goblok-goblok. Wong goblok luwih gampang syukur. Jare Mbah Mun kalau cek yang ditan, aku kadang yo iri ambek wong goblok. Tahu Mbah Mun zaman masih kiai anyaran, itu rombongan wali. Ning tanjakan bisa macet. Iku Mbah Mun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku wong desa tenang, pas macet di handrem itu tenang. Sing mangan jajan teman jajan santai. Kita kok bablas kok santai iki nak gludung piye. Pun dipikir super banget. Jadi Mbah Mun, kok enak dadi wong apa? Goblok. Kulo kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Kangen mbek Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terhukumi piye? Kan enak sing dadi wong goblok. Ada ngiri ya, tapi tetep aku mau tetep goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi wong goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah kowe mikir Mbah mlebu swarga ta? Lho kan dipikir jenengan nek Gus jenengan kiai ini. Matekno wong. Mulane aku di umat kowe yo mikir aku. Jangan-jangan kowe swargamu ape anut aku. Matekno wong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe ku. Ora duwe dhuwit proposal loro, enek loro kode BPJS kan. Orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya ra melarat, wis melarat-melarat no dhewe kondo. Enak di dadi wong goblok wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing dokter. Saiki wong mikir mbek sing dipikir ya nanti. Ayo jawab. Wono ruwapet tenanan ngentas kemis sing melarat sewante ngopi rokokan. Santai. Aku kadang giri bego ya. Bapak iku angger bapak habis subuh kan ngaji nyemak bocah-bocah. Ben mlaku ben bapak. Delok wong awam ning warung-warung seneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya dadi seneng kula kadang ya Allah. Lah iku nunjukno pangeran, rahmate jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat. Bodoh ya sing kena sing bojone elek mau kan aku enggak. Bojone elek ora wong ayu jen ngenes nane. Cuma kayak aja GR ngenes dhewe bojomu luwih ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ora usah saling kritik. Napa kodok kodar napa? Napa? Kodok kodar. Ya wae kula suwun pokoke urip ning donya sing seneng. Nek iso seneng, iso seneng. Mergo seneng sifate para wali, ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek kodok. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyuwun sewu ya kadang pas ibu gerah, saya sendiri kadang kurang sehat macam-macam. Tapi aku eling ibu gerah berarti gerah iku nambahi ilangi dosa. Nambahi aku hormat ngrumat ya ibadah, sing lara ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kaya aku ngrumat kowe kuwi mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yang ngene-ngene wae wong kula. Kula mulang mulai 2005 coba perkembangannya piye? Saya iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan yo ora. Pero perubahannya Mustafa Bero kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak? Gak ono ya, gak ono perkembangan. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksud aku sampean krungu kabar Mustafa dadi mubalig kondang, taruhin, atau tadukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya wis ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ora pendek karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya. Ora jek urip wis seneng. Ngono ae ora usah ngenteni alim gemen kecewa. Boy latih seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus ning kitab itu contohnya ini. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pas iku kowe becak, pas iku kowe buruh neng wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kah? Ya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditiliki, pas melarat wis ora ono sing roh. Lho malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, mbok geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat buruh wong disentak-sentak mbek majikanmu, ditiliki kancamu dhisik. Isin gak? Ayo milih ditiliki atau ora ayo? Milih ora kan? Artinya Allah bikin adat nak melarat ditinggal temannya itu bagus. Nek mati wae ngono. Selama ini orang kan gerutu, wah aku melarat konco lali, apik lali ngono lho. Dong to. Artinya Allah kalau bikin adat tuh nek mati wae. Isin lho kan. Isin lho melarat digedhok-gedhok aduh. Ya milih digedhok duluan apa ora? Milih ndak kan? Lah milih ndak terus Allah bikin adat lalah konco-konco kita zaman sugih lali. Bisa anggap iku barokah. Tapi wong kadang kan gak terima. Padahal Allah bikin adat itu dikira-kira. Tetap apa yang jadi sunnatullah itu yang terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.